Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, aghfatan ya jiratan alami, ya uhailal judi wal karami. Aqfatai ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Ngomong jalukmu apa, watul kabeh masalah ruwet ning donya, jaluk ra masalah, Gusti Allah iku sugih, sing penting kita sregep ngibadah, sing penting kita sregep ngibadah. Kanti takwa ngelakoni perintah lan ninggalke kabeh larangane, rutin ke sholawat go Kanjeng Nabi ne, insya Allah Gusti Allah ngabulake, insya Allah Gusti Allah ngabulake. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, atfatai ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, aghfatai ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Aghfatai ya jiratal alami, ya uhailal judi wal karami. Ngomong jalukmu apa, watul kabeh masalah ruwet ning donya, jaluk ra masalah, Gusti Allah iku sugih, sing penting kita sregep ngibadah, sing penting kita sregep ngibadah. Kanti takwa ngelakoni perintah lan ninggalke kabeh larangane, rutin ke sholawat go Kanjeng Nabi ne, insya Allah Gusti Allah ngabulake, insya Allah Gusti Allah ngabulake. Ya Rasulullah salamun alaik, ya rafi'a syani wa daraji, atfatai ya jiratal alami, ya uhailal judi.
والكرامين.